dicari sak patah kata boy ning ampun ngantos kita napa niku lalen malekno sing dados wijang selamane teng kene akeh lho kok gedeng donya niku nggih mboten sing penting niku donya niku kangge jembatan menuju teng kene akeh lho dawuhipun Rasulullah sayati yaumin ala ummati yuhibbuna khamsatan wa yansawna khamsah. Bakal teko ning gone suatu masa ning gone umat Muhammad niku tiyang seneng gangsal perkawis ning nglalekake gangsal perkawis. Ingkang nomor setunggal yuhibbuna dunya wa yansawna akhirat. Seneng golek dunya ning nglalekno akhirat. Iki pun terjadi nomor namun terjadi kan kok mboten tau pengen dunya ning mboten dunya iki digoleki ning kangge kepentingan akhirat ning nek nembok dunya tok walaupun sampai miliaran triliunan niku mboten saged nulungi benjang nek kita tenggene akhirat. Harta dunia niku mboten dipun ginakaken ingkang sae niku. Wong paling nek ditinggal mati nggih dienggo royokan. Nggih mboten. Kula nggih niki digalih ingkang saestu. Ben. Sing apik piye? Ya golek dunya, ya golek akhirat. Wong arep haji wae nek kangge dupa tambah yuta ikan bakat mangkat haji. Bisa bangun masjid kok ngoten nggih nek ana duwite nggih mboten sakit. Maksudipun nggih ngoten niku, kita mencari dunia kangge kepentingan akhirat. Insyaallah nek akhirat ya pikantuk dunyanipun katut. Gitu, contohipun gampang. Jenengan bintang tahlil niku kepentingan akhir napa kepentingan dunia? Iya, ini akhirnya untuk mangan, untuk mobil, untuk berkah. Nah, ini contohnya gampang-gampang untuk ini mau. Nah, yang nomor kali, wayafi bunal mala wayang sonal hisab. Senang negone harta dunia nih lali hisab hitungannya benci. Mula nek harta bendane wakeh mungkin hisabe hitungane nggih luwih dawa akeh. Kula nate ana cerita niku lucu. Ning insyaallah niku leres. Ana wong mati sugih. Dadi kon ngancani wong sing urip. Mbone aku mati aku kancanana ya kowe pokoke dipenting dengan tinggal dibuka. Sing ditakoki malaikat niku mboten sing mati, sing ditakoki iki tambah sing urip. Satu permasalahan itu takokane ping 40. Padahal sing ngancani niku wong nek engko wis kowe ngancani aku, terus bondoku sing ijek ngendel pek aku. Akhire tiyang niku wau keplayu mboten wani. Satu napa masalah itu pertanyaane 40 kali. Abi pembalan. Kalau Nabi niku ndonga Allah wa'afini miskinan wa'afini miskin. Ben mboten hisabe hitungannya ben mboten rekoso. Dalam arti miskinan niku kok mboten butuh dunya iki nggih mboten kan. Karena nggih dunya nggih kangge kepentingan perjuangan agama. Sing penting gampanganipun ya seneng dunya nek seneng benda niku nggih sing halal sing sah. Saya cara mungkin nek cara dikisah dipun takoki malaikat niku gambar anggenipun jalan. Yang nomor 3 wa yuhibbunal khalqa wa yansawna khaliq. Seneng tenggene manungsa ning lali tenggene sing gone apa sing gawe. Cinta tenggene manungsa ning lali sing gawe urip. Kadang kala kan ngoten pun mengidolakan sing disenengi ning kiambak lali sing gawe sapa mboten ngerti. Wis wae maturit malah iki. Niku nggih boten bener. Berantem nglalekno sing gawe urip.
Ingkang salajengipun wayuhi bunat dambi wayan sonat tobat. Seneng lakoni dosa ingkang tobat mboten purun. Mula dipun rasaken Haji Sarawaru wa yasari'u ila maghfirati mir rabbikum. Kondang gagi dulu napura ning gone Gusti Allah. Pumpung cek ndi ambekan mlebu menawi wis kadung sentang-senting ning gone rumah sakit angel tek ngene tobat. Napa meneh nek wis nyawa wis diwingini gorokan jenengan tobat kaya napa dereng dipun tampil. Lah pumpung niki tasih sehat, tasih disekolahane monggo. Paling boten nggih tobat kita nek cara gampang-gampang mawon nek bar salat ra ketang maos istighfar ping 100. Boten niku. Boten sangelang-elang mbok saburitan dewe-dewenan. Nek paling nek gesek tekuk-tekuk irate tambah balan. Betul nek genas nek bar salat istighfar astagfirullah. Mau tambahi boleh sholawat sallallahu ala Muhammad pun saya-saya lah. Sing penting dadosaken tobat kita kepada Allah lan manah kita mboten kosong. Ingkang sajengipun wa yuhibbunal qusur wa yansarul kubur. Seneng gedung mewah ning lali kuburan. La alaha komotaka berlomba-lomba pembangunan sampai mlebet tenggene kubur. Akhir nggih oleh bangun rumah kados sampun oleh. Karena itu bentuk syukur kita tenggene Gusti Allah. Nek nggih syukur iki kados wau. Iki aja lali tenggene akeh. Yo, karena nek kita wis kebujuk dunia niku repot. Karena dunia niku sabenерipun napa nggih? Ad-dunya karrohilati idza raqibtaha famalatka. Dunia ini bagaikan hewan kendaraan sing saged dugaake tanggul kemawon sing kita tuju. Dalam arti nek kita sampun saged menguasai dunia niku napa mawon kita badhe tanggul saged. Ning ampun diwali. Sedherek wa idza raqibtaka qad lataka. Nek dunya niku genten numpak ya awake dhewe. Akhir sing terbunuh awake dhewe. Terus maksudipun. Ning ngono wae. Golek kepentingan dunya tok ning akhiratipun dipun tinggal. Niku jenenge ketumpahan dunya. Padahal dunia niku mboten saged nolong kita benjang wonten akhirat nek memang dunia niku mboten dipun infakaken utawa dipun tanjakaken wonten dalan ingkang leres. Mula nek kepengin kita gesang ingkang selamat saya pengendikanipun Imam Syafi'i ngendikaken idza rumta an tahya saliban minar roda wa dinuka maufurun an irdika sayyidun. Menawi kita pengin gesang kita niku selamat saking kerusakan lan agama kita sempurna lan kehormatan kita terjaga. Pala yang tiqoni min kal lisanu bisawaatin fa kullu kasa'atun wan nasu al-sun. Nek kados pengin kados wau mila ampun ngantos lesan kita niku mencaci maki tiyang sanes. Niki dipun temut-temut niku. Nanten Imam Ghazali dipun nikahaken salamatul insan fil dhilli sisa. Slamete menungso niku nek iso njaga esane. Esane iku iso dadekno swarga, ya iso dadekno neraka. Kantor sing kempakno niki. Oh, sak baca-bacane wong sing eling lan waspada nek cara wong Jawa ceritane ngoten. Terus ampun ngantos lesan kita niku mencaci maki tiyang sanes keranten setiap menungso niku nggih nggadahi
apa keelekan lan ugi setiap manungsa niku nggih gadah lisan. Betul. Arep wae sing mbok caci maki akhire ya padha kula nggih mau ya duwe keelekan. Ya sing apik piye pun menang mawon. Sejagat lesane. Mula wontenipun halal bihalal ngoten iki kan saling maaf memaafkan nek memang wonten lesan awake dhewe niku terlanjur sing boten bener nggih wonten ing dina fitrin niku kita saling maaf memaafkan. Keranten dosane manungsa niku nek padha manungsa iso lepas nek saling maaf memaafkan. Gampang dosa kalian kalau Gusti Allah istighfar tobat saking dipertampe. Tapi nek kali padha manungsa nek dereng saling napa? Dereng ngapura nggih dereng saged pikantuk pangapura. Iya. Saterusipun napa? Pendengar Syafi'i wa naga in ubidat ilaika ma'iban pada'aha wa qul ya ainu lisani a'yun tinggalin lan kandhano. Ayo. Bener. Menawi moto kita niku ndelok cacate tiyang sanes mongko kelinggan. Maksudnya kan pripun ngertos? Tutupi. Man satara yubannas satara Allah fil akhirah. Sing sapa gelem nutupi eleke wong liya binjang eleke pun badhe ditutupi dening Gusti Allah binjang wonten akhirah. Nek saiki mboten. Nah boleh nek cara wartawan nggih Mas. Wah, ana iki rame iki lagi. Viral langsung. Ngoten. Ini sing bener niku nek ana carane kok barang mawon wis tutupi mawon wis. Nek iso ngidile kan gak iso wis menang ampun dibuka. Nggih jenengan kandhane ning lesane dhewe. Wahai apa? Napa ngene? Napa mata nggih? Wahai mataku, orang lain itu juga punya mata. Maksudnya kan nek jenengan buka tepan sing badhe kesalahan mulai akhiripun nggih nek pas kita pas nglakoni elek ya dibuka. Mula wau bener leres banget. Sing sapa gelem nutupi eleke wong insyaallah benjing tenggen akhirat elekipun bare ditutupi dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Ingkang salajengipun nggih, ewu iki rada kathah nggih. Wa asiru bi ma'rufin wa samihi man itada wa tabi'i walakin billati hi ahsan. Sing salajengipun monggo kita seserabunan kanthi ingkang sae lan ugi dipun maafaken tiang-tiang ingkang musuhi tenggene awake kita. Iki rati angel ngaten iki. Pak Pak. Maafno wong sing musuhi kok luwih angel niki. Kita iki gembang neta. Kula pengen ngangkat tangan kuwi yo. Aku ya padha iki. Ning mula iki kedah dipun buka lapang dada ini dan insyaallah nek kita saged buka iki badhe dipun ngapun dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Nek memang kita wani gitu, wani ini secara napa kanthi ingkang sae. Kuwi ngoten. Lho wonten ing hal-hal menika monggo mana kita buka ingkang selebar-lebar mungkin untuk memberi maaf dan memberi apa memaafkan setiap kesalahan tiang salahnya. Dan apa? Ya ibnu Adam, inna bainaka wa bainallah khataya la ya'lamuha illallah subhanahu fa inna ahbabta yaghfiraha laka fasfah anta an ibadi wa in ahbabta ya'fuha laka fa'fu anta an ibadi fa inna bajaya min ahsan. Nek kita kepengin Gusti Allah niku ngampuni monggo kedahipun itu berlapang dada dumateng hamba-hambanipun Allah. Maksudipun berlapang dada dumateng sesami manusia. Nek jare ngapura nggih diberi ngapura kita ya kami ya.
kurun nyuwun ngapura. Ngapura ngoten. Lan menawi kita pengen supados Gusti Allah niku memaafkan sedaya kekhilafan dosa kita, mongko kita sudah bersedia memaafkan kesalahan-kesalahan tiang. Keranten sak temanipun balasanipun itu sesuai kanthi jenis perbuatan itu. Di surah kambahanipun wonten ing acara hal halal monggo kita bika lamun dada kita nggih memberi maaf dumateng sesame manungsa ingkang pindha sawah kaliyan kita lan iki boten kauratan nek kita dipun suwuni pangapunten. Nanti nek sampun pangeton nika monggo manah kita isi ingkang saya ini pun kanthi kados kala wau kados napa selawat kados napa istighfar ben manah kita mboten kosong ben manah kita itu mboten atas suatu lebih niku memang dadosaken dosa atas itu manah niku insyaallah nek manah kita sampun mbek istilah gampanganipun saged lentur insyaallah niku saged sae sehingga kualitas ibadah kita niku kualitas ibadah ingkang sae husnul a'mali natajaiha husnul ahwal. Dan bagus ngamal niku tergantung saking hasil kebagusanipun mana keranten sedaya perbuatan kita niku yang menggerakkan niku mana walau hadisipun Nabi niku nek boten kelantu ida solokal jasad terkabah itu artinya pun nek jasad iku apik ya artinya apik nek artinya apik ya jasadnya melok apik tapi nek artinya enak ya akhirnya jasad itu di melok enak. Kami lo monggo wonten ing kesempatan dalu menika kula namung ngajak panjenengan sedaya monggo dikawitkan bahasa mesin wau sawal dinten apa peningkatan monggo kita gampanipun pumpung tasih diberi sehat pumpung tasih diberi ambekan monggo kita sing saestu anggenipun kita memawula pengibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sing paling gampang wis mboten angan-angan lan setunggal. Sing penting salat itu. Keranten benjang wonten dinten kiamat ingkang badhe ditangkutno pertama kali niku salat. Boten dipun tangleti mobil pira, sabine pira, jarane pira boten. Ing salat. Nek salate niku apik insyaallah sedaya amalan lantunipun niku nggih dianggep sae. Nek salatipun elek senajan amal liyane niku sae kados posone pesen ngajine kados zakate dan segala macam dipun anggap elek. Jadi kapenak ta seneng wong nek zakat niku nggih kudu ana barange. Nek wis tumrah wis anten nisope. Ape haji kudu di dhuwit 40 juta paling ora. Nek poso mulai jam 4 sampai jam 6 lendere ngono ta. Kan abot kabeh niku. Nek salat paling gampang. Nah salat niku pun saged mencakup angsal perkara niku wae. Sholat ya mesti ana sahadat. Sholat kudu suci mesti betul. Nek sholat mesti poso. Nek wong sholat dari nomor permen. Betul kan? Anane poso niku neleh. Wong sholat niku nggih poso. Secara luwih tan secara bahasa niku kita mengerti sedikit. Nomor enten wong sholat dari mangan niku mboten enten. Wong sriwiten sithik jenengan lek meneh padha salat ibadah. Salat mesti tenggene Mekah. Mesti itu menuju madhep kiblat. Kiblat niku Ka'bah. Mula kula nyuwun
Nggih kula ngajak namung ngewotaken nggih jeneng ngewotaken niku nek ditampa ya alhamdulillah mboten nggih mboten tau mboten mutangsa keranten Nabi pernah dipun tegur dening Allah Subhanahu wa taala ya Muhammad nek masalah urusan ati iku masalah aku karo hambaku sing penting kowe menyampaikan dene mbok dienggo apa ora niku urusane sing mbok eleno utawa sing mbok bukai mau itu nek kowe ora kena maksa lah sifatnya kula ngaten niki nggih namung ngajak namung ngewot dene dipun tambe sarasane nggih alhamdulillah nek mboten nggih alhamdulillah sing penting kula menyampaikan napa ingkang dados syariat napa aturan saking agama katen segede ingkang masalah napa niku kados infak jibitan niku nggih pun 1000 niku tujuane kula iki namung napa to iya ben duwe celengan mbok menawa isuk dadekno gandulan tenggene akhirat raketan namung kritik di tengah terus ibaratnya niku ngoten lho mboten lihat sana mboten saniki kados kula sendiri kan ya kula sak ngandalno salatku wong jenenge swarga niku hak prerogatif Gusti Allah mula salat dipikir-pikir niku kudu khusyuk kudu manut tenan tenggene Gusti Allah kita mboten sah napa ngandalno wah aku salat ngene ibadahku ngene mboten sapa ngerti nek walaupun kritik 500 nek jenengan ikhlas ridho tenanan insyaallah iku saged dadosaken tulpik pertolongan jenengan benjang wonten akhirat ngoten lho niki napa isine mboten sing penting kula namung ngajak semoga sing penting demi kebaikan demi kebersamaan monggo kita kesang kali serawuhan ingkang sae lan kita juga lesan kita jadi apa ibadah kita tingkatkan ibadah kita mugi-mugi mawon sedaya kala wau tansah pikantuk ridhanipun Gusti Allah sehingga kita sedaya tansah pinaringan adem ayem selamat fid dini wa dunya wal akhirah amin ya rabbal alamin. Atan sedaya ingkang kula aturaken menawi wonten kelentah-kelentahipun nggih kelantan budhunipun kawula menawi wonten saenipun namung semata-mata saking Allah Subhanahu wa taala. Lan monggo kita sarengan ndonga nyuwun dhumateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi kita sedaya tansah tetep iman dan Islam pikantuk selamatan fitni wa dunya wal akhirah dipun tebahaken saking fitnah lan bala amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.